Terima tamu nih, sampai goyang-goyang. Yuk konco ing bisik gembira, alirap-lirap bangune segoro. Kang niyak numpak prau layar, dina minggu e pariwisata. Banyu pinela ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa tumalesu ape gawe jebul wis sore wite kelapa katon ngawe-awe yo kate pece bali wae tenek seso eso tumenang nyambut gawe goyang sik goyangi ha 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 ayo goyang kok kaya no mana gelem goyang ini yuk konco ik bisik gembira alirap-lirap bangune segoro niat numpak prau layar ing dina minggu e pariwisata baik mbah banyune wis nengah hae piak piuk piak banyu pinela ora jemu-jemu ilangake rasa tumalesu apin jawi jebul wis sore wite kalapa alon awe-awe prayogane becik bali wae dene eso-eso tumandang nyambut gawe aduh kabar kadang sing semun sumadiya atlene penggale sana nggih Allah nggih nggih, Pak. Pak Mudawar nyelowan. Alhamdulillah. Sembandungan Kang Zen, Mas Zen, Kang sampun ning kene. Ika sampun sumadiya menika kadang kala Mas Zen ingkang ngrasakake anoman menika saged tansah tumuju paping ikan alamatipun wonten ing Latuan Kang Zen Arifin ya Joko asli Tasik Joko Mas Yan nggih nggih sampun sampun tempo rawuh kadang kang sampun sumadhi ing rallo ikan sampun kasrani nggih masa lebih kulan alhamdulillah niki dipeto mantuk pikulane. Guys, mbah maling katerakan niki nyuwun kengipun panuwun kang kathah. Hamba bilih anggenipun mboten kasmaten kengipun wonten ing sasana menika nidining panglio pangestu wargi saking warga besar kadang kawula Bapak Mudofar talasan Ibu Husnul Khotimah ikan tansa dari yang rawuh wadhan bahagian niko kati bismillahirrahmanirrahim semoga gini ngaputin sambil niko katang kalau kang foto close up panten gini yuk nipun izin yuk ngaputin bismillahirrahmanirrahim
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahir rahmanir rahim, hum azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttakiun al ayah. Shadaqallahul 'adzim. Janabal mukhtaramin, kagem para alim buki, para kiai, sesepuh pinisepuh, tokoh masyarakat, tokoh agami, ikang dahat kedurpatan, sesepuh ikang tansah cemondok wonten ing kalangan nyar Karagedeng. Kakipun kadang kala writa, kadang kala bapa priutama, ikang tansah kumulyaken saha kedurpatan. Boten kesupen dening sedaya iki para kadang tamu undangan, kakipun para pangkalan bidang gerek bidang kantin saking keluarga besar bapa Mudofar Ibu Husnul Khatimah, yang sebut yang bagus Muhammad Hakim Pamungkas, ikang sampun hadir khariraya ikang tansah kinurmatan sohibul hajja sohibul walimah Bapak Sukandi Ibu Margonah ugi atmojo pinangan dan kekali ikang sambing ayo bagyo dudiki sagunging perawuh. Semoga kita tansah hangat rekan puja puji asli ngarsani Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidambi wasan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat ki salam mugi tansah katur kunjuk kagem junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Perawu merapa punapa ingkang tetes pambutening keluarga besar kadang kala bapa Sukandi Ibu Margonah tumrape ngadi corop sesi pernikahan ingkang sinengker wonten ing laladan Kalang Anyar Karanggeneng Lamongan, kita purwakani ginanti wasan suratul Fatihah ala hadihi niyah walikulli niyatin sholihah al-fatihah. Abin matur nuwun. Dudugi sagenging perawuh handuk kaping adicara salajengipun nggih menika wosan ayat suci Al-Qur'an. Keselawat dengan patitipun sarani katang kalau Ustaz Zuzun kata kagem beliau uktal sohoning sasono kasumangga agen.